Oke dulur, awan iki aku ana kegiatan iki arep pasang pintu. Dadi iki pintu lemari bawah tangga. Iki lagi siap-siap terus engko ikuti kegiatan kulur. Aku arep pasang nang ndi, terus engko lokasine kaya ngopo. Simak videonya ya lur ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, sugeng siang dulur-dulur. Pripun kabare? Mugi-mugi kabar panjenengan sedaya sehat walafiat nggih. Alhamdulillah. Siang niki utawi awan iki kula panjenengan sami tasih saged ketemu malih nggih. Nah, awan iki aku ana kegiatan dulur-dulur ya. Kegiatanku awan iki utawa dina iki utawa wektu iki aku arep pasang pintu. Jadi bawah tangga kan ono ruangan sing miring ya lur, ruangan miring terus kuwi digawe gawangan, terus digawe ditutup nganggo pintu ya. Nah, pintune kuwi iso dibuka, iso ditutup, terus pintune kuwi miring lho lur, di bawah tangga kan miring, terus pintune engko ono loro dadi dhuwur cendhek ya. Nah, lokasi sing arep tak tuju utawa sing arep tak pasang kuwi ana ing sekitaran alun-alun utara Jogja ya lur ya. Nah, posisi iki aku tekan ring road selatan, jadi iki liwat ring road selatan terus engko liwat terminal Giwangan ya lho, terminal Giwangan terus engko liwat jalan Karangkajen, terus liwat pojok Beteng Wetan ya lho, terus ke pojok Beteng Wetan ngalor terus engko Gondomanan engko ngulon arah alun-alun utara. Nah, lokasi sing arep tak pasang kuwi dadi sak wetan alun-alun utara ya lur. Dadi sak durunge alun-alun utara engko aku mlebu gang ngalor. Oke dulur, iki posisi cuaca hari ini panas banget ya dulur ya. Setelah beberapa hari atau minggu udan terus ya dulur ya. Jadi esok awan sore kuwi udan terus. Nah, 2 harinan iki awan iki panas ya lho. Alhamdulillah yo mepe-mepe iso garing mergo nek garapan kayu, nek kayune seteles nek ora di pepe men iso garing kuwi ora iso diamplas ya lho. Nah, omah sing tak pasang iki gawang, pintu, jendela, terus pintu-pintu sing bawah tangga kuwi kabeh saka mebel nggonku ya lho. Kayak wingi wis masang pintu jendela karo pintu sing bawah tangga sing rada gede. Kayak saiki utawa dina iki pasang pintu sing bawah tangga sing miring ya lur ya. Perjalanan awan iki sekitar ya setengah jam ya lur, setengah jam tekan lokasi ya. Sekitar ki iso kurang sithik, iso punjul sithik ya. Iki mangkat jam setengah loro ya lur, setengah loro engko diperkirakan tekan lokasi jam loro. Terus engko pasang
utawa dikerjake gaweane engko mungkin sekitar ya setengah papat. Muga-muga rampung ya, prediksine setengah papat engko rampung. Oke, iki wis tekan Karangkajen ya lur. Karangkajen iki ambil kanan ya, ambil kanan terus engko liwat Pasar Telo lur. Pasar Telo Karangkajen, terus engko lurus, terus engko belok kiri ya lur ya, arah pojok Beteng Wetan. Alhamdulillah cuaca sangat panas ya lur, daripada hujan nek nggawa barang ini mending panas ngene iki ya lur. Oke lur, tadi iki perjalanane ora liwat pojok Beteng Wetan ya, tadi sadurunge pojok Beteng Wetan iki ambil kanan ya, ambil kanan liwat jero, dadi engko tembuse Gondomanan ya, Gondomanan utawa nek dhisik zaman dulu iki THR ya lho, Taman Hiburan Rakyat. Jadi tembusnya sak lor THR zaman dulu, terus engko ambil kanan, terus engko banju kiri sekitar 20 meter ya lokasi ini. Oke, iki wis tekan pertigaan Gondomanan ya, sebelah kiri iki bekas THR zaman dulu ya lor. Terus iki ambil kanan, iki jalan Brigjen Katamso atau Gondomanan ya lor. Oke, Bangjo utawa lampu merah ambil kiri ya lor, ambil kiri sekitar 20 meter ya. Nah kuwi betenge wis ketok ya, beteng keratonnya wis ketok. Kayak iki ngulon sekitar 20 utawa 30 meter ya. Jadi ngulon iki arang alon-alon utara ya lor, jadi ngarep kono kae, nek terus alun-alun utara ya. Kayak iki wis tekan lokasine mlebu gang ngalor kono kae lur. Mergane iki kendaraane ning kene ora iso mlebu ning gang ngalor kono. Kayak iki barange mung diangkat ya, engko langsung diangkat mlebu rono, mobile mergane ora iso masuk gang ya. Sebenarnya iso sedeng tapi ora oleh ya lur. Oke dulur, setelah utawa sakwise sekitar 1 jam iki proses pemasangane alhamdulillah wis rampung ya. Jadi iki barange utawa lemarine bentuke ngene iki ya lur, miring ngono kuwi. Terus kuwi dikai pintu loro ya, pintu loro iki pintune ngisor dhuwur. Dadi sing sebelah kiri kuwi pintune rada dhuwur, terus rada sak ngisore kuwi pintune rada cendhek. Nah kuwi engko di utawa jerone iki iso dienggo ndeleh apa-apa ya lho. Nah ngene iki kan rapi ya lho, dadi tanggane kuwi ora ketok bolong, mergane dinehi variasi pintu karo kusen sing miring ini kan rapi, engko iso nggo ndeleh apa-apa jerone, iso nggo ndelik kaya apa-apa.
utawa dienggo ngungsekke barang-barang sing ora perlu utawa barang-barang sing berserakan ya engko iso dileh jero kono kabeh. Nah di sebelah kirine kae sakwingi sekitar 3 dina wis dipasangi pintu ya sing masang ya aku kae pintune wis rampung. Kayak iki bangunane kaya ngene iki lho. Dadi iki arep di oske utawa arek di piye aku ya ora pati paham. Sing penting aku kon ngerjakke kon masang lemari ya tak pasang. Nah iki sing tak omongke mau sadurunge ya iki kusen, jendela, pintu tarung iki kabeh ya saka mebel nggonku ya lho. Iki le pasang wis sekitar 2 mingguan wingi. Kayak wis agak sekitar 3 hari ini paling kiwa. Terus iki disambung iki lemari sing miring iki omahe sekitar lantai 3 ya lho ya. Alhamdulillah iki wis jam 4 kayak iki wis arep bali kae kendaraane kono kayak kae lur kae nek ngulon kae sing tak omongke mau arah alun utara iki wis arep nyebrang arep bali ya. Nah tak sepirke meneh alun utara ki kono kae ya lur. Kono kae ono tugu sing neng alun utara sisih wetan ya kae ketok tugune. Dadi nek terus langsung tok alun utara tapi iki arep bali. Dadi ingin ko baline arahe balik ngetan mergane nek lurus kesuwen ya lho utawa kaduan le mubeng-mubeng. Oke lor iki Bali ya. Iki sebelah kanan kita benteng keraton ya. Terus iki ngetan. Terus iki Bangjo Ngidul iki jalan Brigjen Katamso utawa Gondomanan ya lor. Engko liwate Bali metu ngene sing mangkate mau ya lor. Jadi THR nek zaman dulu ki THR namanya pura wisata, tapi nek saiki wis ora ono THR pura wisatane ora ono. Engko tekan THR zaman dulu engko kiri liwat jalur sing mangkate mau ya. Oke lor iki belok kiri ya. Sebelah kanan kuwi THR utawa pariwisata zaman dulu tapi saiki wis ora ono ya. Iki terus arah Bali iki wis tekan sak wetan pojok bedeng wetan ya lor. Oke lor, tadi ngono kuwi kegiatanku dina iki
Matur nuwun karo dulur-dulur sing wis mengikuti kegiatanku. Matur nuwun uga kanggo dulur-dulur sing wis like, sing wis komen, sing wis subscribe ya. Nah, dulur-dulur urung subscribe ya keinggal-inggal di subscribe ya lor. Muga-muga dadi amal baik panjenengan sedaya. Ngoten iku mawon. Kathah lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.